Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Lirida ilahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wajibatuhu taibiran gue. Wajibatuhu taibiro piro kewajibannya haji. Ail haji tegesi haji. Kham satu ni kono limo. Ono rukun, ono waj. Wahya utai wajib maiku barang taji bukan wajib. Bitarki sebab ninggal ma'al fidyah itu apa fidyah. Jadi perkara nak ditinggal bayar fit. Ku mulane ning bab haji wajib kali rukun iku beda. Nak rukun ora kena ditinggal. Ngono tapi nak wajib kena ditinggal tapi wajib bayar fit ya. Ihramun suwiji ihram. Mimikotin sanging mikot. Fa mikotul haji mongko utawi mikote haji. Liman kedewi wong bima kata kang tetep ing dalem Mekah. Iya, iya Mekah. Iya iku Mekah. Dadi wong sing manggon ing Mekah utawa penduduk Mekah utawa sing mukim ing Mekah. Wong haji mikote kuwi ya ning kota Mekah. Wa wa alah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa ta mikot. Lil haji kedua haji wal umrah lan umrah lil mutawaji. Kedua wong sing madhep minal Madinah saking Madinah Dzulhulaifah iku Dzulhulai Al musamatu kang den arani bibiri ali kelan aran biirul al ali dina sangka Madinah biiru al Dzulhulaifah saiki biirun ali. Ngono nggih biro al halim. Li jamil amati anahu qatala al jin fiha. Sebab apa diarani biro al ning kono? Wong awam padha nyono bahwa Sayyidina Ali radhiyallahu karma wajah niku mejahi jin ana ing Dzulhulai. Ning biir ali mau. Ngono terus. Nah ini kita bujero mi. Bal nusibat ilahi likauni hafroha. Diarani biiru ali karena Sayyidina Ali ngeduk sumur ana ing kono. Biirun wong Jawa larangane bir ali. Bir ali.
Bikro Ali, karena Sayyidina Ali gawe sumur ning kono. Jarane Bikrun ki manane sum. Sumur nak bir ki apa? Bir ki kebagusan. Wa minas sam lan sange negara Sam. Wa misra lan negara Mesir wal maghrib lan jagat kulon. Al Jufah iku al Juh. Jufah wi mikote. Wa min tuham atil Yaman lan sangeng negara tuham atil Yaman. Yulam lamu iku yulam. Cara Indonesia zaman biyen sing numpak kapal laut iku ning yulam. Wa min Najdil Yaman lan sangeng tanah Najdil Yaman wal Hijaz Qarnun iku diarani Qarnul mana Manazil iku saiki nek Indonesia gelombang kedua naik kapal terbang niku Qarnul Manazil. Qarnul Manazil iki panggonane ning dhuwur awang awang-awang, kurang setengah jam dalam perjalanan itu penerbang sudah memberi kode, silakan yang mau ambil mikot di Qarnul Manazil untuk segera dipakai. Nah niku nggih Qarnul Manazil. Nak saniki malah akhir-akhir dianjuraken supados nganggo ihram mulai sangka Solo bagi sing gelombang kedua. Gelombang kedua ngoten nggih. Biasane sing nganggo ihram saking Solo nak zamane kula niku sing kathah niku wong salaf. Wong salaf. Qarnul Manazil. Wa minal masyriqi lan sanging jagat wetan datu ira kene tundatu ira. Wa miqatul umrati niku nak sang jagat wetan yaiku datul ir. Ira wa miqatul umrati utawi miqate umrah. Miqat iku batas memake ihram dan niat haji atau niat umrah. Eh bantar nasi man. Yang penting orang bengi ngono. Mirang mboten, Pak niku. Eh? Kaya bindeng lah kaki. Pak bindeng, mandan sing greges niki. Nek dalu ndondok enten nanti. Cara tengah sak sing ekstrem. Napa? Cara tengah ekstrem. Udara, cuaca nggih. Heeh, ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Lah sing penting ora bengingung. Dadi ora makin ngeleh. Sepakar direhke metenge ngeleh. Sing wingking mboten mireng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sok angin kula niku tadi. Masuk angin, angin wis masuk ning jero balung dadi lara kabeh awake. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ngono. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal masyriqi lan saking jagat wetan zatu iraqe utawi zatu iraq tanah zatu iraq. Wa miqatul umrati utawi piha utawi miqate wong umrah utawa miqat umrah liman kedue wong. Bil haram kang tetep ing dalem tanah haram al khilu iku tanah halal. Wong sing miqate umrah bagi wong sing manggon ning tanah haram iku ning tanah haram ning Mekah iku sing penting keluar dari tanah har ya kuwi ning tanah hal halal wa dhuluhu ta'ala utama utamane miqatul umrah mau iku al jirona to iku jirah jirona mergo paling adoh ning jirona kuwi ya ana sumur sing api nggih. Sumur sing kanggo ngobati wong disantet. Mergo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nate ning saniki sumure ditutupi kabeh. Wong mriko niku isine mung haram karo mekar apa ngono. Musyrik. Isine haram to. Jiko banyu diane haram. Ngono nggih. Ya Allah wong Wahabi nggih. Isine mung haram. Nyekel tugu haram, nyekel napa iku jenenge makam Ibrahim haram.
Ya Allah, niku wong ora paham tentang sare. Lan syariat wa amdalu tali utama utamane mikotul umroh iku al sirona tu jirona. Saat ini pinten Pak Citoni Mekah tekan jirona 20 rial jirona pinten sedoso kali doso rial nggih. Nah iki 10 rial ning tanim 2 rial saiki pinten nggih. Oh, muda berarti. 3 rial nggih. Zaman biyen ku 2 rial sak jalan, pulang pergi patang rial, nek nah, taksi 10 rial. Lho, ngono wis Bismillahirrahmanirrahim. Fatan imu mongko nulitan imfal Hudaibiyah tu mongko nuli Hudaibiyah ngono. Mila sing ajeng haji mangen atau mereka ngatakan haji sing penting apa umroh sing penting tenagane sing bae buyute canggae sing padha wafat di umrohno daripada umroh kos mriki 20 juta ning kono mung cukup 3 rial pulang pergi berarti 6 rial niku numpak angkutan niku nggih. Numpak angkutan, sampean kok naksir terus ya ora pengalaman, ora ngerti carane. Heeh, niku nggih. Niku dadi ta mereka dimanfaataken sing penting awake sehat umroh, karena umroh. Kita madhabi Imam Syah, kita berumroh berkali-kali ndak masalah, cara Imam Malik. Iku cukup setahun sekali kok umroh bolak-balik malah hukumnya mek ku madhabi Imam Malik ku biasane niku tiang salafi tiang-tiang LDI ngoten niku nggih. Niku mulane nggih maneman us ning kono nak ten mriki niku umroh bayar lar ten mriko mung cukup 6 re nak naksi 10 re real. Ya Allah niku nggih dikata-katakan wong tuane sing gurung podo haji di umroh nombai. Ngono sing penting sehat, sing penting aja ngersula pokoknya enteng karo en ucapan yang keluar saking mulut niku enak karo enteng. Wa mikotuman utawi mikote wong la mikota kang ora no mikotiku maujud lahu kedue wong to fitoriki ing dalem dalane wong muhazatul mikoti iku nganceri mikot alwaridi kang tumeka in haza lamun nganceri sapa wong hu ing mikot fibarin ing dalem daratan au bahrin utawa segor. Jadi ning segoro ning daratan perjalanane kok nginceri mikot ya niku. Senajan ora ning gone napa iku mau jenengane ora ning ji apa iku mau jenengane datoirok ora ning biir ali dan lain sebagainya sing penting incer. Niku dadi ning penerbangan biasane diparingi ngerti. Lah nek ora ono perjalananane ya ora incer mikot fa marhalatani mongko rong marhalah mimakata saking mek. Sing penting dari kota Mekah 2 marhalah. 2 marhalah niku kurang langkung 8.1 kilo. 2 marhalah sama dengan 16 pos. 1 pos kurang langkung niku 5 kil. Sing gampang ngono wae. Dadi niku sing penting keluar sebelum masuk ana ing tanah haram kurang 2 marhalah atau 81 kil dari kota ikulah mikote. Fa yahrumu mongko pare ihram sapa aljai wong sing teko fil bahri ing dalem segoro min jiatil yaman sanging arah negara Yaman min syubi minasyubi sanging ereng-ereng minasyubi al muharrami sanging ereng-ereng tanah haram aladhi yuhadhi kangan cerikono po aladhi yulam-lam ing yulam ngono dadi wong sing teko sangka segoro sangka tanah yam
Yaman yaiku sing penting incere Yulam-lam. Cara Indonesia zaman biyen numpak kapal lah wining Yulam-lam. Walaya jujulan ora menang lauke duwe wong apa sing ora menang takhiru ngakhirake mikot utawa ngakhirake di mau ikhrame wong ngono. Takhiru ikhrame apa ngakhirke nganggo ikhrame wong ilal wusul tumeka maring tumeka ilal wusuli maring tumeka tumeka ilal jidatin maring jid. Oh, jadi nganggo ikhram ning jidah iku dak kena. Paham? Tapi khilafan khalih nulayani lima maring keterangan afta kang wafata biklan ma syekhuna sapa guru kita. Nak guru kita Syekh Ibnu Syihab gurune Syekh Yainuddin niku diperbolehkan mikot ning jid. Mulane cara kula ya golek ning jidah wae sing penak. Ngono sing tanggung jawab kok gitu. Ngono niku. Senajan ana ulama sing mboten ngenoake, tapi ada yang tanggung jawab, Syekhina. Syekh Syihabuddin gurune Syekh Yainud memperbolehkan ambil mikot dinjit tenjidah min jawayi takhirihi saking wenang ngakhirake mikot ilaya maring jid. Wa ala lalan gawe alasan sapa syekhuna gawe alasan wi ana musafatah kelawan sak temene lelakone jidai la Makkah maring Makkah kamasakoti kamasafati Yulam-lam iku kaya dene lelakone utawa perjalananane Yulam-lam ilaiha maring Makkah karena Yulam-lam sampe Makkah itu sama dengan jidah dumugi maka cukup nak sing gelombang dua nanggine apa jenane mikot wonten ing jidah mawon ora rekoso nggih. Ngoten ternyata make ning kapal terbang pun juga ndak ada larangan malah digawe ngerti para jamaah haji yang mau ambil mikot di Qornul Manazil. Ini sebentar lagi sudah nyampe, oleh karenanya untuk dipakai di sini dan niat haji bagi haji if dan niat umroh gaji bagi haji tamat tamato. Paham nggih? Nek sampean kok golek sing ora rubes ya iku ana ing jid sehingga saged mandi iso mandi tur umpamane ten kapal terbang ana nguyuh ana ngising niku ora rib ora ribet ngono golek sing enak. Bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim walau ahram lan lamun nganggo ihram sapa wong min dunil mikoti saking kurang mikot lazima mongko wajib ing wong apa damun bayar at walau wasian senajan lali jahilan utawa budu malam ya selagi ini orang balik kono sapa wong ilahi maring mikot qobla talabusi ing dalam sadurunge oleh nglakoni wong binusukin kelawan ngibadah utawa nusuk. Jadi ana wong nganggo ihram klewat sangka jidah piye ini tekan Mekah urung nganggo ya terus balik malih ya sing penting urung ngelakoni tawaf udum durung ngelakoni bagi sing haji tamat. Ngoten nggih. Jadi kembali lagi konjidah ngumbal maning ning jidah pakai ihram terus niat umroh jadi kepenak orang el nggih. Mulane ngaji manasik sing jembar gen ora cupet gampang kena kabeh golek sing kepenak walau tawaf kudumin senajan tawaf kudum wa asima lan la dosa weruh masapa liyane jahil lan nasian kok sengaja padahal yo ngerti alah ngomongan kono wae ya hukume dosa nak lali atau memang guru ngerti ya ora apa-apa ngoten nggih.
Niki tata caranipun nomor hiji nganggo ihram saking mikot kuwi batas nganggo jenenge mikot niat haji utawa niat wa ma bitun lan nginepi Muzdalifatan ing dalem Muzdalifah walau saatan lan senajan sedelok utawa sak jam minis wisanin sangking separo kang loro min lailatin nahri sangking malam nahar. Jadi mabit yang Muzdalifah itu harus setelah jam 2 senajan namung sedil ngono lah urung jam rolas kok wis diusung neng Mina piye kuwi ora usah bingung derek ning takrib Imam Rafi'i Imam Asnaw karena mikot ana ing Muzdalifah hukumnya sun. Jaman biyen jamaah haji Indonesia 2003 niku terjadi kados niku belum jam 12 sampun dipindah wonten ing min berarti kan mboten mikot niku. Tahu mboten apa? Nginep wong syarat nginep harus setelah jam 12. Nah, urung jam 12 ya ora kena pin. Lah piye kok dipindah anut pemerintah? Ya ora sangel-angel. Dere Imam Asnawi, Imam Ra. Ngono paham nggih, dadi kepenak. Nak sampean dere Imam Asnawi, Imam Rafi ora ndo. Ajenengan dere Imam Nawawi didendo nyembelih wat. Ngono. Ku nggih, denda. Sangune sampean tong. Denda-denda wae gampang dadi syariat iku kepenak, nggih. Syariat niku kepenak. Lho, ngono niku. Mulane ana wong sing ngarani, "Wes ora sangat sing ngene kiyaine lah berat iki." Oh, enak ngaji kalih kula kok gitu. Tak goleki sing enak. Enak wong ana sing enak kok golek rekoso. Paham nggih? Niku tata carane niku perlu diaturaken dhateng para jamaah haji. Karena kita iku mengikuti pemerintah yo sak anune pemerintah kados pundi. Oh, ngoten niku nggih. Karena pemerintah itu bukan ngawur, nganggo das. Ngono sampean sing ora paham. Mulane kudu manasik ngaji sing suwe. Dados mangke supaya ngerti bahwasannya mabit di Muzdalifah miturut Imam Rafi Imam Asnawi hukumnya sunat sing wajib ya adalah Imam Nawawi berdasarkan khudzu ani manasika kum lho ngono mun bismillahirrahmanirrahim malam 10 nika lho ngono ana sing pajar nembe teko ning amin minomi turut undiane wa mabitun lan nginep bimina ing dalem mino mundo malayali ayami tasyrik ing dalem akeh-akeh pira-pira bengi tasyrik. Dadi sampeyan nginep ana ing mino iku akeh-akeh malam tegese paling tidak lah niki nggo pengalaman sampeyan umpama nggih wonten tiyang haji tanggal 10 bar Aqabah terus ning Mek tawaf ifa terus sa'i tahallul sani lah terus balik malih wonten ing Mina ndelalah jam 10 nembe teko min pripun niku ora apa-apa karena apa sing penting separo lebih berada di dalam min kuwi jenenge mukzumu layali ayami tash. Jadi sing penting ya jam sawah wis tekan kono ngoten nggih. Dene umpamane kok kelewatan meneh ya gampang dere Imam Asnawi Imam Ra karena Imam Asnawi Imam Rafi'i mabit ning Mina pada malam-malam tasyrik iku hukume sun. Penak to. Jadi orang nanti didenda niku penak. Syariat niku penak niku nggih. Ulama-ulama fikih pancen ngoten kok. Goleki dalan sing gampang. Ono kiai kok ngengel-ngengel. Cara kiai niku kuwi jenenge kiai umek. Kiai kok kiai ndadekke rame, ndadekke geger, ndadekke fitnah. Ha iku jenenge ulama ndun. Ulama ndun.
Dunya mulane di kiai ora sang gawe reyang. Nggih. Kiai kok gawe reyang kowe. Iki jenenge kiai umek. Kapan kiai umek diarani kiai ndun? Dunya mulane dhewe Kanjeng Nabi ten ihya kan ngoten to? Heeh, ya kharuju minal alim al fitnah wa yaudu al fitnah. Zaman akhir besok yang keluar dari mulutnya ulama itu akan mengeluarkan fit. Saat ini sekarang tau nggih? Wah, kiai gawe ontran on. Iki jenenge kiai ndun. Kiai ndunya. Ngono. Wa taudu ilaihi. Fitnah akan kembali. Jadi zaman akhir kuwi kiyaine ora bi fitnah ya tukang mit. Susah niku, nggih. Lah apik endi? Apik difitnah daripada mit. Gawe riang we negoro. Kita nggih. Insyaallah niku mulane sampean kalih kula kudu hati-hati. Mula zaman biyen kuwi persyaratan dadi kiai kudu hafal alfi. Zaman biyen, sakniki hafal alfiah ora dadi syarat kiai tapi dadi syarat lulusan atau kenaikan kel. Zaman biyen, nggih. Mulane Mbah Umar Sarang niku terkenal alfiah. Terkenal alfi. Alfiyai, wah, suandri waduh apal kabin. Lho, ngantan iku nggih, insyaallah terkenal ngaji Alfiyai Mbah Umar. Ngono, mulane kudu hati-hati. Aja gawe fit, aja gawe ontran, aja gawe umek. Senajan la haulun wala kuwata kuwi kena aja diwaca engko geger. Gitu? Mati geger iki sing bener iki sing ndi? Kiyane kae nganggo kiye, iki nganggo kiye. Lho niku. Umate dadi bingung. Senajan kena nek ora umum ya aja diwaca. Aja diwaca. Lho ngono, sing umum mawon. Sing umum. Ngono. Dadi ana hukum sing umum karo sing ora umum senajan kena, ya aja golek sing ora umum niku nggih. Ngono. Kuwi kudu hati-hati. Sareng ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mulane kiai-kiai niku ngono. Bocah santri iki nak urung khatam napa jenenge? Ihya kuwi aja mbuju dhisik. Oh ngono nggih, soalé engko ngerti, engko ning kampung kuwi ora dadi gawe geger. Oh ngono nggih. Sing ibadah. Ka kiai kok demo ya wagu nggih. Serbanan udeng-udengang rame ku wah mau ana meneh hayya alal jihad waduh aliran sesat nggih wong andan iku wis digawe saka ngersane Gusti hayya alal jihad hayya alal falah naudzu aja ngrusak mulane padane sampean niku ning jero kuburan niku koma ya qad qomatil shalah aja qad qomatil qiyam iki ngarang dhewe niku ora ana dasare niku komat ya ngono. Engko nek ana jabang bayi lahir ya kotko matil bayi lahir. Wah, rusak. Ana angin kotko matil angin ya rusak kabeh. Senajan ora nggo salat ya tetep kotko matis salat. Lho ngene niku nggih aja. Wah, iki ning kuburan kok kotko mati sah. Lho aja. Oh, hayya alal jihad. Waduh, rusak kabeh iki donyane nggih. Jihad apa? Jihad melawan hawa nafsu. Oh dheweke wong terang-terangan gawe nafsu kok. Lho niki nggih. Oh peduang. Eh kurang gawean jenenge nggih. Aja dien, aja dieno. Lho ngono. Eh cukup ndonga maring Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaman akhir niku macam-macam model-model bumine wis tuwa. Mun ngoten niku. Mulane sak bejo-bejone zaman akhir iku wong sing akeh elinge marang Gusti Allah. Ngoten nggih. Tasenten mboten ngene jenengan kotko matil kiamah. Lah niku diowahi nggih. Angel kandhani mawon. Nggih, mangke insyaallah mangke dadi kotko mati salat. Nggih, mangke dadine khayya alal jihad. Aja ngowah-ngowah gaweane Gusti. Iku langsung Gusti Allah. Oh, Gusti Allah paring ilham ngimpi dateng sahabat. Mulane aja gawe aneh-aneh, nggih. Niku.
Lah kote iki kota takrib. Kota takrib iki maknane kodho komat, perek-perek wis komat, wis jumeneng asalatu apa? Kod komat isaah wis perek asaatu apa dina kiam? Wonge dikubur langsung kiamat. Nggih. Alasane karena niku pun pecah mboten mboten wajib mlaku salat. Wah, niku aja gawe alasan dhewe nggih. Oh, ngono, engko terjadi khayal al jihad. Mboten. Kuburan. Kupinge jenazah niku napa saged teng nginggil mawon apa mboten teng kupinge jenazah? Oh, aturane nggih ning kupinge jenazah. Aja ngadeg. Kuwi kadang-kadang orang nganggo aturan. Yo ngoten nggih, ning kupinge mayit padha kaya sampean bayi lahir yo dikupingi, diandani kuping teng tengen. Yo walaupun ning adoh kuwi krungu tapi aturane kados niku, ngoten nggih. Aja ngatur kiam. Lah karo ngadeg kuwi ora apa-apa wong krungu, yo betul. Mbok diandani ning masjid wong krungu ora apa-apa. Ning ora nganggo atur aturan yo karo jengking nggih, karo ndut. Wallahu akbar wallahu akbar. Nek kepengin seru yo nggowo spek. Ning masjid wae dadi. Lha ngono anggo aturan kupinge karena itu kias. Itu hukum ki. Karena bayi lahir diandani kuping tengene, maka begitu wafat yo diadzan. Nah, itu yo ikhtilaf, ana sing ora cocok. Kanjeng Nabi ora ngadakake kok. Ngadakake nak lahir at. Oh wis ora apa-apa. Ono sing tanggung jawab, nggih to? Ah, ngoten niku nggih. Tak iklan Pak Kanten Pak Yai, tak iklan niku HP ngadani saking Jakarta, ibu lahir nang Purwokerto istilah niku diadep kupinge bayi terus pundi. Wes wis HP. Wong andan niku ora kudu wong lanang kecuali andan kangge sol. Nah, mosok wong bayi mboten enten sing nunggoni. Kan enten to? Nah. Lah iya wong wedok itu boleh. Nggih. Nah, aja nganggo HP ning Jakarta. Nah, bayine ning Purba. Aja nganut TV, aja nganut tontonan, nganut tuntun. Tuntunan. Nah, ngono niku wis penak wae lah ora usah diandani. HP-ne disetel wis dadi. Paham nggih? Tapi ya lumayan, ono HP-HP daripada ora up. Wapi iki wong wedok-wedok mboten napa-napa, nggih. Wong wedok sing andan kudu lanang niku adalah azan kangge salat. Ngoten nggih. Dadi ning muin dijelas dawuhe niku senajan wong we bar diandani terus ditahnik ngangge kurma syukur sing tahnik kuwi mau wong sing saleh. Ora sing salat, wong sing saleh. Supaya lari niku dadi lari sing sol. Tahnik niku kurma dipamah-pamah lembu, tempelke jari, terus dilebokake ning tutuke jabang bayi, lebokake ning cetak. Kula biasane ngoten niku, jabang bayi ditempeli niku langsung disedot. Ini jenane imunisasi ala nabi. Lho, sana tuntunane tadi. Paham nggih? Ngono dadi supaya fisike kuat, rohanine kuat dengan azan. Fisike kuat karena ditahnik, dicetaki ngangge kur. Azan niku ibu-ibu sing ngene pas keluar nggih. Komada ta ibu-ibu saged. Oh, andan-andan. Oh, boleh, boleh. Komada niku wong wedok kena. Wong wedok kenane komat at. Ojo al andan. Iya, ning jogo seker geger. Ning isor wae wong wedok komat goke spek. Ayo dadi kiye umek meneh. Ya komat tapi aja nganggo spek. Boleh ning ngene nggih. Dadi wong wedok kena pom omat kangge salat. Mulane wong wedok ora usah al meskipun niku jamaah khusus wanita. Paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Naam ya bener jare. Ma bi timina mudu mulayami ayami tasyrik.
Inafaro lamun budal sapa wong qobla ngurupi syamsi yaumin tsani ing dalem sadurunge surupe srengenge dina kang nomor loro. Jaza monggo wenang apa nafarsani mau. Apa jenane nafar qobla ngurupi yaumin yaumin tsani. Jadi wajib turu sampai malam ketiga apabila sadurunge surup srengenge pada tanggal rolas. Oh, mun budal ana ing mek diarani nafar. Nafar iki maknane bud. Jadi sing penting sebelum matahari surup ana ing tanggal rolas sudah pergi saking min, maka dia ora wajib turu ning min. Nak ning Mina kok wis maghrib ya wajib turu meneh seweng diarani nafar san. Dadi ana nafar sani, nafar ula. Nafar pertama, nafar awal kuwi tanggal rolas sebelum surup srengenge, tanggal rolas sampun budal saking Mina menuju ning Mek. Kuwi diarani nafar awal. Nafar sani kuwi malam 13 turu ning kono meneh, terus tanggal 13 mbayang jumroh mal male bar melang jumroh nembe budal ana ing Mek diarani nafar. Lah niki sing kathah niku nafar awal nggih, mergo golek sing kepen. Lah Pak sae pundi ya, sae sing nafar san ganjarane ged bagi sing gelombang kedua. Nak gelombang siji aja mangke ketinggalan motor mabur. Wah, hah? Mapit tang mustari. Mabit itu bermakna nginep. Nginep. Padahal tamu mau cari bahkan sekedap. Nginep dulu itu rupanya. Tunggu dulu mau jalan ke film. Manang tau. Mabit itu bagaimana? Mabit itu maknanya ngin. Pahamnya wong tu wong Jawa nginep kuwi ya tur. Ini hukum syariat mboten. Meskipun tidak tidur, sing penting sakwi sejam rolas setelah jam 12 masih berada di Muzda. Oh, paham nggih? Nginep itu tidak harus tur, syukur iso tur. Mboten agen nggih. Nang kula malah iso turu ana sak jam seger. Angger sama ning Muzdalifah kok iso turu, niku awake kepenak. Insyaallah mangke mboten kekeselen. Nggih. Karena puncak haji kuwi ning Arafah, sedina sewengi kadang ora iso tur. Turu budal Muzdalifah kadang-kadang ora iso tur. Ning Mina awake kes. Lah mulane baru mbalang jumroh kadang-kadang awake do lungkrah. Mergo kurang tur turu. Paham nggih? Jadi sing dimaksud mabit adalah meneng ana ing Muzdalifah setelah jam 12. Meskipun mboten tur nggih cara wong Jawa mabit nginep kuwi ya mesti tur turu sampai seweng. Ngono nggih wasaqata lan gugur anhu sangking wong mabitu lailati salisa apa mabit malam tanggal 13. Jadi mabit nginep pada malam 13 hukume gugur karena tanggal 12 sebelum matahari surup sampun nafar, sampun budal saking min mina. ngono waro malan balang sapa wong yaumaha ing dinane Lailatul Tsalitsah, terus tanggal 13 balang jumroh men diarani nafar san. Wa inama yajibu lan nanging pestine wajib al-mabit apa nginep filayal ya ing dalem pira-pira wengine ayamu tasyrif li ghairi ria maring liyane wong sing angon wa ahli siqayah lan wong sing ngangsu. Cara saiki sopir. Lah nek kerjane sopir pas ning kono haji ya ora wajib nginep. Wong ngangsu jaman biyen ku rekoso ngangsu golek ben ana sing ngangon wedhus jadi karyawan. Cara sakniki serana ngangon wedhus anane dadi sup
supir, sangger supir tanggal songo sing ngangkuti ning Arafah kok padha ihraman kuwi ya supire melu haji. Ngoten nggih. Dadi supir-supir kuwi ora wajib nginep ana ing Mina mergo tugase nyupir. Lho ngono niku nggih kepenak. Wa tawaful wada lan tawaf wada li ghairi haidin maring liyane wong haid. Begitu juga kicara dari Imam Asnawi, Imam Rafi'i, tawaf wada iku ya hukume sun sing wajibake ya Imam Nawawi. Lho kok ora mboten langsung Kanjeng Nabi ora ya ugi salah yang ngono ihdinas siratal mus siratal ladzina an amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad. Gusti tuduhno dalan siratal mustaqim. Siratal mustaqim niku napa? Siratal ladzina dalane wong ak. Kok ora sirata nah, langsung Gusti Allah. Nah, mboten to? Dadi awake dhewe njaluk petunjuk maring Allah, ditunjukkan jalannya para nabi-nabi, para ulama, para wali syuhada salihin. Ngono. Niki hujah Al-Qur'an Al-Fatihah niki kangge mertanda yen panjenengan kalih kula niku kudu golek guru, ora langsung Gusti Allah. Ngono, ngerti nggih? Ngono nak ora duwe guru ya ora bakal weruh marang pengir. Ngono. Laulal murabbi alam ya'rif rabbi, lamun ora ana guru ya awake dhewe ora bakal weruh Gusti, ora bakal makrifat nyang Gusti. Wa makien lan wong ndi mau. Nggih leres niku. Wa makinan wong sing bangsa Mekah, baik penduduk mriku utawa wong mukim. Lho ngono ora wajib tawaf wada, tinggal dina ning kono soalnya. Tur dhewe kan ora bakal lunga asil wong kono. In lam yufarik, lamun ora pisah sapa wong makata ing Mekah ba'da haji dalam sawise hajine maki. Lah nek wong kuwi senajan wong Mekah bar haji rampung kok kepengin ziarah wonten Kanjeng Ros, berarti otomatis keluar dari Mek ya tetap disunahno tawaf wa. Tawaf wada itu bukan hanya orang haji tok nggih, wong kerja dadi TKI ning Mekah badhe wangsul ninggalake Mekah ya tetap disunahno tawaf wada. Pamit pamitan karo Ka'bah gen supaya Gusti Allah balekake mriko. Ngono niku. Wa ramyun lan balang jumroh ila jamratil Aqabah, maring jumroh Aqab ba'dang tisofi lailatin nahri, ing dalam sakwise separone malam nahr. Iki cara madhab Imam Syafi'i. Dados balang jumroh Aqabah tanggal 10 niku saged dikawiti jam 12 mal. Tapi wong awake dhewe melu pemerintah ya ora mungkin niku nggih. Nah, mboten. Kena tapi mboten sae mulane balang jumroh Aqabah niku wonten wekdali. Paling ambol yaitu pagi. Mulane wong Indonesia nak sampean kepengin utama ya mangkate jam 09.00. Sing penting sadurunge dhuwur. Niku waktu fadil tidak harus jam 7, tidak harus jam 6, jam 09.00, jam 10, jam 11 itu masih fadil. Lah nek wis dhuwur jerane ikhtiar. Ngono nggih. Ikhtiar. Karena esok tanggal 10 niku ramene ra karuan, wong gedhe-gedhe. Dalane rame. Tapi cara kula sanggar wong 10 wong 7 tok niku isih kepenak. Pagi hari. Nah, wong sak rombongan ya sake wong tuwa mbok ilang nggih. Ngono isih rekoso tawaf sing perek ning Ka'bah daripada ambalang jumroh pada waktu yang fadil fadilah. Jadi ana waktu jawas, waktu fadilah, waktu ikhti
ikhtiar ki sakwise dhuwur sampai mau waktu Jawa setelah itu sing penting masih hari tas mulane nek ana kanca kok padha mriyang tanggal 10-11 iku aja langsung dibadali mbalang jumrah kon nunggu engko mbok menawa tanggal 12 niku se tapi yo menjaga urung kena ngetok kuku orang kena nganggu pakaian karena durung tahal karena belum balang akob. Nah jadi jumroh akobahan itu dilakoni tanggal 13 niku kena sing penting masih dalam hari tash kiumpamani nggih. Ngono bismillahirrahmanirrahim sebab nak dibadali ini bayari 150 ring 1,5 juta. Lho ngono niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim sab'an kelawan ping 3. Nah iki jumroh akob. Akobah. Dadi ula wusta ditinggal langsung mentok mereka sing akobah sing pojok ujung. Bar ngoten terus cuk. Cukur tentunya kon nyukur wong li. Iya, aja perpendapat. Engko sing nyukuri nyong wong nyong wis tau haji ndak boleh. Meskipun pernah haji, kok sedang haji, ya tidak boleh nyukur orang lah. Ya kok nyukur, ya kena dam. Paham napa mboten? Lu kasihku kan sunat, lah sampean sholat sunat ki kena kena ngomong napa mboten? Ya tetep ora kena. Meskipun sholat sunat, ya harus netepi syarat-syarat rukun. Paham nggih? Ki sing tau haji kok arep haji meneh. Yang kedua, meskipun mengajikan orang tuanya, mertuanya, ya harus netepi koyo haji pertama. Kal, niki aja salah paham niku nggih. Wa ilal jamarati lan mirang-mirang jamarat atalati kang telu badha zawali kuli yaumin ing dalem sawise zawale saben-saben dina min ayami tasyrik sanging pira-pira dina tas saban saban kelawan ping 7-7 matartibin ing dalem sertane tertib bainal jamarat ing dalem antarane pira-pira jamarat. Niku terus tanggal 11, 12, 13 niku nggih mbalang jumroh malih jumroh telu urut kudune ula wusta akob akobah. Lah waktu fadilai nak tanggal 11, 12, 13 yaiku setelah zawal setelah ndu mula ning mino nggih ning mino tanggal 11, 12, 13 kuwi nak jenengan kepengin golek waktu fadilah kuwi sangka tenda mangkate jam 11. Mangkeh menjelang wonten ing jamarat mandek kabeh. Ngono engko jam 12 tet niku ana alarm muningi kowe manjing. Manjing apa? Mbalang jumroh. Lho ngono cara Imam Asnawi Rafi'i mbalang jumroh tanggal 12, 13, 11 itu boleh pagi hari tapi harus setelah subuh. Yen belum subuh itu tidak es cara Imam Nawawi Rafi'i karo Imam As. Kalau Imam Nawawi ndak boleh harus dimulai setelah zawal. Cara Imam Nawawi niku nggih. Mulane bar zawal, bar dhuhur niku paling sae. Ikhtiar ya kuwi setelah as malam harinya waktu jauh Jawa. Jadi sampean mau mungkin sibuk tanggal 11 esok ora mbalang jumroh, ya mbalang jumroh malam rol malam rolas. Tapi khusus tanggal 11 tok niki ora kena wah, ki tanggal 12 sisan ora kena karena belum man burung manjing. Jadi mbalang jumroh tanggal 11, 12, 13 manjinge cara Imam Rafi'i Nawawi meskipun kaul dhaif setelah subuh sebelum subuh tidak boleh kena dam karena durung manjing waktu. Ngono dadi ana waktune barang ngoten nggih. Oleh mbalang jumrah bihajarin kelawan watu bima kelan barang sama kang diarani apa mah
diarani bi kelawan Hajar. Walau aki konsenajan aki, ngono. Wabil waron lan berlian boleh sanging sugih. Oh, mbalang jumroh nganggo akik, nganggo berlian. Syaratnya kudu wat. Oh, nase nganggo sandal bareng no. Oh, jadi tiru, lana juga salah no, gih. Jadi wis kaji kok jadi nyala no wong. Oh, ngono, mbok menawa ana madhab sing ngenake nganggo sandal. Karena madhab kita ndak boleh, syaratnya kudu wat. Watu siji-siji ora kena langsung pu itu grutukake byung. Oh, ngono syaratnya, watune kudu ngantem tim. Ngono, ora tuwa cemplungake cemplung, cemplung, cemplung ampun. Aja ditiru nggih. Harus ping pitu, harus urut. Watune kudu ngantem tim. Tembok. Oh, ngono, nggih. Walau taro kalan lamu ninggal sopo wong ya rom ya yaumin yang balang jumroh dino tadaro kamongko nusuli sopo wong nusuli ueng rom ya yaumin fi baki ayami tashrek yang dalam sekairine piro piro dino tash wau umpomo sampean tanggal 10 ke orai sopo balang jumroh sampai tanggal rolas ya mangge dilakoni tanggal telrol tanggal telul mulane nek ana sing lara kurang sehat niku ya aja dibadali dhisik tapi ya kon ngrekso oleh nganggo ngrekso pelanggaran-pelanggaran hak ihram ngoten nggih. Wa ila lazima hudam wa ila laman ora tadarokahu fi baqi ayami tasyrik lazima mongko wajib ing wong apa damun apa bayar et bitarki salasi romiyatin sebab ninggal telu piro-piro mbalang jumroh fangsaro mongko nuli luweh a ke kok ninggalkan mbalang jumroh ula usto akobah bahkan dua hari ora dilakoni pada hari tasyrek ya wajib bayar et bayar ada waduh jubaru lantin tambeli kono apa al wajibat ayil wajibat itu kese biro-biro kewajiban haji mau toh pakai ihram sangking mikot berapa malah mau mabit ono ing Muzdalifah mabit wonten ing Mina oke. Ngono balang jub kuwi kabeh semua kewajiban haji jadi kok ora dilakoni ya ditambeli bidamin kelawan bayar at wa dosa malanten arane apa hadi iki wajibat ab andon ing arang aba ki mau diarani aba secara majas ora secara haqi. Wa sunanuhu taibi rabi rasunati haji il haji tegesi haji wa sulun iku adus fatayamumun mongko nuli tayamum li ihramin krono ihram wa dukhuli makata lan manjing Mekah walau halalan senajan wong sing halal bidhi tua ing dalem tanah di tua. Dadi arep nganggo ihram niku nggih sunatan adus nek ora ana banyu tayamum nganggo debu aja tayamum ning jok mobil syariat ya diramungkan dengan sare nek ora ana jok mobil ya aja wong man niku saidan thayyibang famsahu biwujuhikum wa aidi. Lho ngono arep masuk Mekah ya ngono kesunatan adus arep ihram. Oh sampean napa niku namine? Badhe wuku apa umroh ning mriko. Kan otomatis pakai ihram niku ya ning hotel sampean adus. Ngono bar adus terus menyaan. Lho ngono silaraman rae wa wukufin lan adus krono wu
bi Arafah ta ing dalem Arafah. Nggih. Kebjur saya. Nek ora dikebjur sirahe ora diarani ad. Sing aran adus iku kan ngebyur banyu wusulul ma minal syari ilal basar basyara ila tahtil qidam sampai ngisore delama mulai sirah rambuté sampean kebyur kabeh. Nek ora dikebyur ya ora diarani adus ngoten nggih. Ngono iku sing aran adus. Asyata ing dalam sorene Arafah. Lho ngono pada sorene Arafah bar asar adus. Ku nak nyandak wektune. Esok mau adus. Esok mau saiki banyune sakeh. Ning Arafah ning Mina wis kathah toy. Wabi Muzdalifah lan ing dalem Muzdalifah wali romi ayami tasyrik lan krono balang biro-biro dino tash tanggal 11, 12, 13 bagi nafarsani setiap ajeng balang jumroh nggih kesunatan a watadibun lan wangen-wangen fil badan ing dalem badan wasau bilan pakaian walau bima senajan kelawan barang lalu kang iku tetep kaduwe majir monutawi jirim tegese ada bentuknya kaya dene minyak kae misik sing ireng kan nak dilotekno kan ketok to nen jirime kubae lae dalam sak durung sidike ihram ayil ihrame dalam sak durung sidike eh wa badal ghusli lan ing dalam sawise adus dadi sampean adus beradus terus sholat bar sholat ihram terus menyaan awak ya dimenyai ihram ya dimenyak wis bar pakai ihram terus niat haji atau niat paham ya. Wongono iku menyaan gen wangi wala yaduru lan ora bahaya istidamatuhu apa langgenge tatoyib mau langgenge menyak mau ora bahaya badal ihramin dalam sawise wang dikoli lan pindai towa mengalire tatoyib tatoyib biar gen kelawan keringet saman keringetan awake mau dimenyai sehingga mengalir iku ya tidak masalah. Paham nggih? Jadi sebelum pakai ihram iku menyaan dis. Sing diminyaki badannya atau iku pertama kali niku nggih. Nak sampean iku mau kok haji ifrad berarti gelombang dua ya oleh menyaang ning jid. Jidah apabila nganggone ihram mikote ning jid. Wadus, baradus sholat, bar sholat minyaan, bar minyaan terus make bar make ihram terus niat haji bagi sing if sing tamatu niat nawaitul umrata wa ahram tu biha lillahi senajan mangkeh nalika bar niat haji umroh isih ambune wang bahkan sing ning awake sampean kena keringat mengalir itu yo tidak mas mbak masalah ngoten nggih riyen menyaan mboten sampean kelalen nggih ngerti ngono wa talbiyatun lan maca talbiyah wallahu alam bisawab.